Tinggi bu. Apa? Ada ke ya. Mabur bu, bu mabur bu. Bu, mabur. Kok ngalon-ngalon. Iki wis tuwa. Mabur, midodari mabur. Kabotan pak. Kabotan awak. Nggih, mriki-mriki bu. Mriki, tengah, tengah, tengah. Gong. Si buku sing golek sewan makan nanti to kok sesak ira-irane. Ayo wong galeng kene kadewatan kono ki wis uripe rada mulya. Dadi ki beda nek rene-rene iki sosok ki mau ki lali. Ora masalah. Kowe kok ngerti nek aku neng kono. Ambak-ambak kira neng kula nglirik kok. Kula meng ajeng nyun prisa. Mboten mung Kanjeng Ibu kan estren sing kula weruhi. Sapa meneh? Betari Atik enten. Niku dewaning Wahyu. Penak-penak nonton kowe aku Betari ngerti lho dirasani kuwi lho sibu pirsa dirasani anak-anak iki mau la yo ngerti saiki jaman mang, saiki saularane iki trendy informasi bo. Itu tak terbatas kowe ngomong ngono mau kuwi tekan Jakarta tekan Singapura ngerti kabeh nah dadi hati-hati nggih kowe to sing ngomong ora bener ya nah nah kuwi pripun ta si Bu Cik Ayu kok ya. Kok bisa pula sing mboten bener iku lho Bu. Ya wong Betari kok ya. Mau cerita apa karo adimu? Neten Bu, kula mboten terima. Kang Gareng niku mung ngomong jare warisane bapak ki didom wong telu. Lah mosok didom wong telu kok lemah sak omahe Kang Gareng. Kula mung dibagi amben karo lemari. Bagong malah kei sarung tok iki coba. Kei sarunge bapak. Niki napa adil Bu? Jare kula mancal simbok niku nganti bedah terus operasi. Jambak barang. Lah iya. Ki Ki, persanono ki, si mbok nganggo rambut palsu ki. Ki goro-goro mbok jambak. Kok ngerti nek palsu? Lah kan benten iki nempleke. Ora iki operasi. Aku baru operasi ning Hongkong ki mau lho. Oh, tanam rambut. Tanam rambut niku nggih. Tanam rambut. Oh, saiki ana tanam rambut timbang tanam padi. Lah berarti nggih anu nggih nek tanam rambut nggih mundur semanten kan. Tanam rambut ki dengan apa teknologi yang canggih kok nganggo mundur ki podo ke tandur. Pripun Bu niki masalah ngeten iki Bu. Si Bu saged nengahi mboten? Lah mboten saged nengahi. Genah wis nang tengah. Kowe piye to genahi Bu wis nang tengah kok. Lah maksudnya si Bu ora iso nengahi tak kon nang pinggir. Lah bapak mungkin ning endi kok wis dinas warisan. Dinas. Lah kok wis bahas warisan kuwi mau lho. Lho gareng iku. Perkarane apa? Wong bapak mati wae urung kok dituku warisan iki lho. Nah, kuwi. Lah kan yo pengerti nek sesuk bapak mati. Lho ra pikirane gane. Ngene lho, si Bu ki lak ora tau kondur ning Karang Kedempel, si Bu kan mung ning kayangan wae. Lah iki mumpung si Bu ki tindak rene, mula aku njaluk pengadilan iki Bu. Penjenengan sing iso ngadili. Eh Bu kok tau njaluk pengadilan iki, Bu ki njaluk iki yo njaluk duwe apa piye ngono kok. Gitu Bu. Lah wong aku Bu. Yo, aku jane Mary tenan. Mary piye? Ibu saged subur lemu. Yo, anak-anake loro lemu kabeh kok kula mboten iso. Aku iki mbiyen kok kan ngombe obat cacing kok mbiyen kuwi. Isih ana cacinge. Dadi makan cacing. Lho nek kowe Ibu kula mben nyidam napa ta nek pas kula niku? Anak sing paling gedhe kuwi kudu ngalah karo adine. Nah. Lah pun ngalah lho, pas simbok nglairke Bagong kula mangku Petro. Lah mung mangku. Lah nek mboten kula pangku tabrak pit no. Apa dinis-nis kene ning dalan opo mangane paling akeh ngono ta? Mboten ngalah, mergo ngalah kali adi-adine niku kula dadi kuru. Apa kuru? Nggih. Kuru gan daging. Kowe iki ora kuru mung kecentet. Lho. Bacan. Iki kecentet ki apa? Kecentet ki lambat pertumbuhane iki lho. Cara bahasa saiki stunting. Stunting ya. Stunting. Mergo RRI ono stunting udah enggak lagi. Dadi adi-adimu iki dadi lemu. Nah. Oh, dadi gizine cukup. Pas kula lahir niku urung ono RRI diinformasikan. Ya. Bareng ora ngerti nek ono stunting. Ngono kuwi. Bareng pun bobot terus lahir niki pun enten informasi sing jelas saking RRI. Nggih. Dadi kudu matur karo Bu Ati. Oh, ngaten. Matur nuwun. Bu Ati ya. Sing ndi to? Kok malah takok iki sing ndi? Sing paling ayu. Masa monten niku ayu kabeh. Nek ayu kabeh ning kan ana sing paling to.
paling ayu. Nuwun sewu niku niku wong. Paling paling. Paling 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 den. Ha niku nonton niku mboten pati cetha. Lah kowe iki ngumpul ning kene iki aku ngopo iki mau? Kene iki wau ngentosi rawuhe Bathara Indra. Oh, bapakmu ning ndi? Dinas, bapak dinas luar. Dinas luar. DL. Iki bapak iki rada dicurigai wae iki yo. Lah piye to? Lah kosok dinas kok ora pamit ibu. Sibuk ora dikabari. Oh iki. Wah, anu mbok milih anu mau lewat WA ibu ora ngasto HP, HP-ne carry bae. Iya. HP-ne sibuk go sekretaris kok. Dadi ngeten lho Bu. Nggih. Kula niku rak. Yo. Ben supados adik-adik kula niku gelem ngalah, rukun hak dan kewajibane anak-anak niku. Wah, wah. Adik-adine kon ngalah kono omah sak barang lemahe. Sak sedulur iki to. Nggih. Mbok aja kerengan bae. Lah. Sing rukun. Ana sing rukun. Lah nggih. Lah iya. Dadi wis ora usah dibahas sik wong bapakmu ya sik ana. Bapak sing meger-meger kok bingung. Oh. Bingung warisan. Terus saiki nek ngomong kuwi kudu nganggo bukti. Bukti lha kuwi. Nek bapakmu ngomong warisan kuwi mau, buktine apa? Nek nah, ora nah. Kowe nanti iso dituntut. Nah. Buat negara hukum kok sak-sakmu ngomongan. Nek ra kowe ngrungokke RRI bener enggak? Bapak Semar kuwi nulis warisan dienggo gareng. Nah ngono. Takon nggih, Bu. Takon oh. Ibu Atik meneh. Lah kula tangleti surat wasiate pundi ora iso membuktikan kok, Bu. Enggak boleh. Enggak boleh ora gitu itu. Ya. Ora itu rungokno. Ngono. Sing salah iki kuwi kok malah ngandani adine. Iki kono kok iso aku le diseneni. Ngene bae. Pripun? Gandeng Ibu Kanasten tak rawuh. Heeh. Di anu, dilipur. Dilipur. Ditumpake perahu layar. Wah oh, ngono. Yo. Oke. Sibung ngesake lagu apa? Ditumpake perahu layar. Lah aku wis suwe ra kepethuk kowe to, kape to. Nggih. Dadi terakhir saiki teng pojokan ngriku nika lho Bu jenengan. Oh iya. Kelingan bahasa ning pojokan. Eh, kali moco we. Bojone iki dan biyen aku oh, kuwi nulungi bojone iki dan melayu. Ngono. Pas melayu-melayu terus di heeh. Oh, oh. Kowe kudu matur nuwun yo. Wis. Ngono. Ya wis saiki aku dihibur. Pelok neme Mas, pelok neme. Nah. Loro cinemo. Biyen aku ra wis kondo kondo karo sapa? Marang diko doang elektro elektro iki mbokmu mane ketok ketok iki iki mbokmu tak kira bojoku iki mbok eling ajroning bebrayan kebak panggut dosa yakti. Contohnya wong urip ini wis gelem bebrayan iki godane godane akeh. Menika Bu Petruk niku nadianto elek kaya tekek ning juara. Juara-juara gak tau gue elek gitu loh. Sio-sio banget. Wih jenengnya nyolong petek. Ya. Rupedo kang nyerimpeti duh ni mas mo aja salin slaga ono sikilmu ora apa-apa sikilku gejek kok kesel no
Mulai ya dioperasi. Sikile kaya jahe kabeh. Simbok wae mbiyen jam marke operasi kok ora. Operasine simboke mergo kowe sing jambak. Ngayal kandhanane. Lan maneh citrake janji. Berarti mbiyen iki saya bapak iki ndanak sing kira ganteng ning kira. Kae rada pinter ning alus. Iki rada lemune nakal. Terus wis ora gelem ndanak neh. Mosok langune dijambaki terus. Wis yo nakal-nakal iso jambak iso nyokot. Jebul teko. Tol. Kowe gandeng priya liya. Tipe apa iki? Lewung. Lewung. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku bodho ati rinten siang dalu kinurban jiwa raga ngundang rasa tumetes ing kalbu lir nguyai segara datan bisa ngluluke atiku suwe nggonku ngenteni lewonge ati ku antuk jambi lah wis rawuh nadat ati sawiji senadyan aku tak lakoni hae betul Indra wis rawuh wis rawuh ning cilik wilujeng dalu. Oh, iki wilujeng dalu, wilujeng. Wilujeng dalu Pak Ganjar. Mas, Mas Ganjar. Mas iki lho. Ya ben ketok akrab kok ya. Kanca plek kok. Plek apa? Ya, sugeng dalu. Wah. Wah, Bapak sehat. Monggo, Bu. Monggo, mriki, Bu. Ah, niki Ibu. Amerika wonten Burini. Alhamdulillah, Burini. Alhamdulillah. Yeah. Niki anake sing nakal dhewe. Oh, Burini. Ajan. Bola iki enak garenge barak to iku. Nggih cangkep wong jenenge. Cangkep ae wayang iku. Niki wayangane priki lakone apa iki? Niki nembe dipadoske lakon, Pak. Barak penak. Lakon lakone. Lampahanipun senopati pinilih. Lampahanipun senopati pinilih. Milih senopati. Senopati pinilih. Nggih. Jadi niku critane nyeritake napa niku senopati pinilih niku. Nyeritake ngadepi pemilu niku kudu milih sing bener-bener terpilih dan bijaksana. Neng kula duwe pesen lho ya. Nggih. Kula duwe pesen, ngadep pemilu kuwi kabeh duwe hak pilih, kudu bijaksana. Nggih. Neng ya kudu kabeh gawe ademe ati karo pikiran. Carane ora entuk hoax. Nggih, Pak. Ora entuk gawe fitnah. Betul. Ketemu karo liyane yo aja gluten aja aja. Rukun nggih Pak, ajeng beda pilihan. Karo liyane yo salaman. Yo beda pilihan ora apa-apa. Ning aja jotos-jotosan. Iki pesene kula niku. Nggih. Harus cocok mboten? Harus cerdas memilih. Cocok. Amargi RRI menika kudu cermat, cerdas, maju dan tepat. Nah, ngaten. Mantep. Dan harus tetap berbudaya. Berbudaya. Lah niku budayane awake dhewe iki lah dudu budaya jotos-jotosan to. Budaya ngurmati. Ya, ngurmati. Budayane warga menika gotong royong. Gotong royong, ngurmati marang liyan
sing beda suku, agama, golongan yo tetep dihormati. Yeah. Soal pilihan kecerdasan apa masing-masing yo bebas. Yeah. Duwe catetane dhewe-dhewe to ya teneng ora entuk gendutan. Dadi kudu soalnya sesok ini ku pilihannya rada beda lagi ping pertama lho niku sesok. Lagi. Pokoke milih presiden karo bareng iso. Menika ngeten. Ngeten Pak, sik endi to Pak Ganjar? Oh lah, motone kira yo. Ngeten Pak. Menika RRI menika lah tetep melestarikan budaya lewat kesenian tradisional terutama wayang orang dan ketoprak dan penontonnya itu banyak sekali ini Pak. Nah, menika penonton ini, luar biasa. Tepuk tangan. Oh. Ini satu gedung pertunjukan penuh. Lebih dari 400 penonton memenuhi gedung wayang RRI Surakarta. Sebenarnya ini semua mengharap Bapak bisa hadir jam ini, Pak. Lho, kowe iki piye to? Lah aku hadir to, lho. Lah tapi kan ya ketan, rambutku ya putih ketan. Rambute rekmane petak ya wis ketok, kerute ya wis ketok. Ngene lho, Reng. Dadi nek hadir ki iso nganggo macam-macam, lho, rumahmu ki ya modern ya toh. Kanggo Zoom ya iso. Zamannya sudah berbeda. Iki sing jenenge hadir tapi tidak datang. Jadi kita harus selalu hadir di mana-mana meskipun tidak datang. Oh, no. Mantap, luar biasa. Dewa Indro itu memang kaya ngono kuwi. Luar biasa. Zamane multi platform nggih, Pak. Lho, piye? Wayang wis saiki nang RRI ngerti multi platform apa ora dilapa wae kok ora ngerti. Ah, wayang men pendidikane S2 lho, Pak. Bu. Lah mulane kuwi ya, kok wayang dewas. Teler ya ora. Wayang dewas dados ngertos platform. Lah ngerti kan dewase pinter asale kuwi ya toh. Karep warga. Dadi multi platforme ngerti RRI kuwi nek dhisik kuwi mung dirungokke saiki siaran ki iso ditonton kuwi teknologi. Bar kuwi beritane disebarke nyang ngendi-ngendi ana multi platform jenenge media sosial. Dadi kabeh sing arep ngrungokke radio iso. Radio ini transistor ya oke. Radio ini digital oke. Radio ini nganggo Zoom ya, nganggo streaming, nganggo YouTube ya iso. Karena sebagai kabarnya nanggungin RRI sekarang hanya dalam satu genggaman. RRI dalam genggaman dengan menggunakan RRI Playgo. Dengan RRI aplikasi RRI Playgo kita bisa mendengarkan dimanapun, kapanpun dan apapun yang terjadi RRI. Pesan Pak Ganjar. Ini mau Playgo, Playgo apa Lego? RRI Playgo. Lego. Oh, tak kira Lego. Aja didol nek di Lego ya ora. Ayo kok di Lego. Malah kerungku Play Group. Coba Gong, jelasno Gong. Lego iki isine apa wae nek masyarakat arep ngakses nyang ngendi coba jelasne Gong. RRI Lego itu bisa diakses melalui aplikasi dari Google ya di Google nanti ada di Play Store nanti terus kita cari. Di Play Store itu kita download RRI Playgo. Nah, kalau ingin mendengarkan RRI, pengen RRI Surakarta ya nanti ada di situ RRI Surakarta. Mau Pro 1, Pro 4, Pro 3 atau Pro 2 ada di sana. Begitu. Lalu dimanapun. Just tenang. Bagang bisa lagi pinter tenang loh. Ngerti install ya, Ra. Iya, karena semuanya harus tenang. Seperti itu. Bahkan kalau Pro 4 RRI Surakarta itu pendengarnya tidak hanya di Indonesia, Pak. Dari Australia ada, dari Texas Australia. Ada, ya. Dari Suriname. Suriname ada, dari Inggris ada, Swiss ada. Bahkan yang luar biasa itu yang dari Australia itu hanya kepengen telepon ke RRI Surakarta, itu kerjasama dengan provider untuk kontrak 1 tahun, untuk bisa telepon ke RRI Surakarta. Amin. Menika Pak. Ya lho. Lah tenan lho. Aku ngerti profesor. Nggih kok saploe kenal Pak. Suriname ora Suriname sing telepon.
Wonten. Nggih. Mau ngemanipun. Lah iya soalnya. Pripun? Niku lho, Reng Petro ya. Nggih. Tenggene mriku tenggene Suriname niku nggih enten radio sing populer jenenge Radio Garuda. Soalnya kalau dia tahu mereka, terus tahu apa cara Garuda itu dulu dia main di BKB. Wih, nanti lo wayang karo kedua perawis persis nanti sana Dewi. Wih, gayeng tenan. Gayeng rame, ming orang enak herek-herek kuno banyak. Oke, nanti kalau herek-herek itu budaya sing anu rodo angel niku. Herek-herek niku. Nggih. Matur nuwun. Pak Ganjar, Ganjar Pranowo, Bapak tahu enggak anu singkatan dari asmo Bapak? Ganjar Pranowo ada 5 suku kata, Pak. Nggih. Dan padungake sehat kabeh nggih. Oke. Nggih, besok lagi. Siap. Amin, matur nuwun. Terima kasih rawuhipun melalui Zoom meeting di RRI Surakarta, luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Ganjar semuanya. Ngono kuwi sing jenenge teknologi iki sembarang iso teko. Ganjar Pranowo singkatan apa? Ngutung. Heh? Monggo. Gan ada 5 suku kata. Ayo, Ganjar Pranowo. Takok ibu. Gan. Ganteng orangnya walaupun putih rambutnya. Jar. Jarak antara beliau dengan rakyat begitu dekat. Prasetyo dan janjinya selalu ditepati. No. Nora Kendat anggone berkarya kanggo Jawa Tengah. Wow, iku genah awake dhewe disangoni. Sangone ya lewate YouTube kae mau, memori Zoom, lewat Zoom. Tapi luar biasa. Nggih. Kula niku ora kepengin sanget ketemu karo Bapak. Yo. Pak Semar. Yo. Lah, Ibu pirsa mboten? Jare mau dinas. Lah yo ngomong dinas ki kowe lho. Lah nggih, ning supaya mengke iso ketemu kalih bapak niku kudu ngetutne ibu, ngoten lho. Oh, sak lampahe ibu dijareke. Oh, mergane bapak ki saben sok-sok ki anu mambet gandane garwane ki wis mesti wah ki langsung klepetarikan estren niku mengke bapak mesti kersa ngendika wong pirang-pirang dina mboten purun ngendika. Kangen ya iya. Nah. Lah si Bu ning kayangan terus ora. Ora ono sinyal ning kono. RRI urung tekan kono. Dereng iki kayangan. Engko aku tak tuku HP kene. Nggih. Pasang RRI Playgo. Nggih. Ben ning kene aku iso ngrungokke. Iso monitor RRI. Yo. Ngoten nggih. Yo. Teng kayangan. Iya lho. Enten sing dodol HP. Aku tuku ning kene. Engko karep daftar ke imene. Teng arep mlebu kayangan ngono daftar ke IMEI sik to. Oh nggih, ben mboten bareng. Mriki sak sinyale ditumpaske mriki sisan. Kira mriki mboten enten ke pun mboten mriki. Terus Bapak ben pirsa nek RRI niku sak niki pun maju, cermat dan cerdas keseluruhannya. Yo. Mendukung GCM, gerakan cerdas memilih, menginformasikan kepada masyarakat. Mau? Nggih. Kita itu mau memilih pemimpin senopati, ojo dong kerengan, milih ki yo milih pilihane wong ki so bedo-bedo, leres. Tapi kan awake dhewe sedulur, sedaya saudara, kowe Gareng, Bagong, Petro ki sedulur, dadi ora mergo warisan terus dadi cerah ubrah ngono ya ora entu. Ora mergo warisan, ora mergo pilihan, ora mergo apa wae tetep kudu rukun. Najan beda pilihan ora kena pasulayan. Leres. Najan beda sing dicoblos ora kena padha njotos. Nah, najan beda penemu ning ora kena padha padu. Wis saiki mak pinter kok. Nggih sak suwene bayare mundhak niki, Bu. Lah saiki kepiye? Ya wis ayo, ayo Ibu mundur teng kayangan. Nggih. Mengke matur teng Bapak. Yo, monggo. Ayo. Monggo. Rono apa Rono? Mriku malih mawon. Oh iya. Mengke nek kayangan kedhuwur ndakan. Tak singunen. Awak dhewe melu Rono ora? Aku manut sing arep kok. Eh, biasane midodare iki nek manut kan ngene iki ya. Nah, tak ngomong ini. Eh, kuwi midodari fashion show.
Ayo saiki nutuk ning gaweane dhewe. Ngetuk ning bendoro supaya ora kadohan. Heeh. Mergo iki tugase jek oke. Oke. Arep ana pilihan kudu nyiapke apa wae. Iya, ora ketok. Ayo. Yo. Uto Pandowo Toto Ketiwi Soyo Indriakso Soro Marutas Ongong Paono Pono Marko Samirono Lanwarayang Ponto Pairisian Kulingan Limo On Mula
Sat Mororisang Parto Esmuniro Kamanungsan Kasrepan Tingkaing Mungso Niran Podo Kadang Yoto Wang Wangan Awang Wanaya Ya Oh Mana Gus? Ono Satrio Bagus Manjain jero neng alas mana wasos Tata koni sopo jenengan ngendio mah Ngendio malan sopo jenengan Gus? Satrio Plongkoati Abimanyu kang dadi kekasihku Abimanyu yo? Balik takon yakso Sopo perajeko ngendidang kamu yakso Intap mo marang aku Kekeset yang ratu kosiku Bumo naroko sukro Burisoku Projo teraju terus monggo Jenengku tek joko lo klantang wimis Parang setiamu gos Tutake cumang kaing suku Kedeping nitro krenteking nolo Bila talain kena taiman Bali kutu bali Tutu watak yang satiro yang kutu bali Bila talau rawat biar barisan yang mora buto gos Nadian rangkepo sayuta aku ra bakal mundur sa pecah yakso Peng lorong gencah marapati, Gus. Kaci dur. Kurang duran cancik gunung Mahameru. Kaci coba montro. Tutu wataing satroyan mengguru marang batang yakso. Das buto pating coba wak. Tak sampar, tak sandung. Rambut tinggu, pesuku tak tigas nganggo curiku. Parat kopat kapi toko ibu tutu lo kekecero yang malah beranjangan kikit cuman. Dedalikam, Gus. Thank you.
Oh,